Dia. Ya salam sik lah Teki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa. Berjumpa lagi di konten Bayi. Iya. Wes ribut pemirsa. Budal iki jek jam 3 isuk engko. Bu. Ndang siap-siap. Siap-siap. Sing disiapno ya apa le, Nduk? Kuwi paling yo nggawa klambi sak setel. Kuwi lak yo cukup. Sapa ngerti kok kan jere enek acarane enek naik perahu. Sapa ngerti kecipratan banyu kok terus ning kamar mandi butuh mandi apa anu sedelok warwer-warwer salin tak gawakno siji tok. Tidak lupa membawa anu juga kan. Anduk. Iya, intan ki sarapane ya. Arep tak gawekno kering karo endok ceplok engko iso dienggo maem karo oblok. Endok. Blendrang jangan tempel. Bu, endok. Ku pengen ndok barang. Ki lawe tahu. Sing dari Mbah Yi. Kuwi Bunda Dewi engko bengi jam 12 bengi ape gawe serondeng daging. Karo Salwa kan senengane mie goreng, mie goreng. Betul. Indok. Iki tunggu sarapan maksudnya. Sing nggo digawa kan aku paling Bunda gawe kontennya memasak untuk bontot. Lah iki lagi entuk iki to, Dok. Go gawe apa kering tempe sik tak umbahe sik. Ayo lah persiapane. Ya. Sing digawa apa leh nduk klambi cicak kayake. Sik tak sandalan kok sik ambek ngomongan ayo ndang. Ingat ya. Ambek ngomongan aja meneng ae. Aku ki kadang yo ngomong iki. Iya. Ngomong iki anduk sing cilik. Ya, betul. Iki njogoni nek pemirsa nek menawa isih enek bocor. Ya. Tapi alhamdulillah selama udan wis deres kuwi wis aman. Insyaallah bismillah aman. Terus iki kan mari karo Pak Silos digawe kanan dan kiri ya Nduk. Dadi airnya itu berbagi ke sana dan ke sini. Iki dijupuk ya ora apa-apa, Dok. Dijupuk ya ora apa-apa. Iki yo nggo jagan-jagan iki, Kak. Tak gawakno salin intene aku. Intene berangkatnya pakai ini. Dekne pengen nganggo iki. Ya, betul ambek kaos. Terus nganggo kayak semacam outer niku apa? Ya, outer. Iki. Terus nah Cireng. Bu klambi Bu dienggo colok iki lho Gak klambi saya tak golekno cara ora iki outer iki kita ambek kaos sampean gak sumuk tapi gonta-ganti ping piratan gawakno kaos kok mben gak sumuk iki yo maksudnya iya dek iki kan intan kan umbas lah sing cek ning plastik kae lho lah kuwi lah gak sing mbok umbah yo kuwi iki lho dek ini lah kene wis kek kene iki berangkat iki kok bengi kan iki sing cek plastikan urung di apa jenenge diumbah dilebokno kene gak apa-apa sesuk ki engko bengi tak nggo ya Bu langsung ya iya mandi lah Nduk ya mandi sik no jam 2 tak gugah tak godhog banget iya awakku gak panas kene ya salah yo ya banyu anget ora hanya untuk wong sing awake panas ora ya lah ya nah iki nek jerunane ngene terus iki cocok celanane Bu aduh klambine Mas Dimas kok nek kene lho Tan iyalah Mas Dimas ketoke saiki gak setu lho mbok kekno sapa ayo yo izin Mas Dimas lepe dikekno sapa sok mben tak kekno kuwi aku pas duwe bojo kekno suamiku ngono. Kok mikire
demen. Cek so apa nak bayani? Ya. Iki sing dienggo engko bengi to. Terus iki sing dienggo pulang. Wes nggo pulang segala. Aku no gampang. Wes gak usah akeh. Ya ora ya mugur siji tok kok. Ya. Pulang pergi ngono tok. Lah kuwi nggo iki sing iki dienggo budal. Lah ya iki sing dienggo budal, iki sing dienggo pulang. Intan pakai kerudung ya? Pakai kudung gak usah nganggo bandu. Pakai kerudung ae ben tambah cantik. Engko jeronane di lebokno ning tas. Semang ning ndi lek ning kono. Ono di sana. Iki lho klambine Mas Dimas. Iki mbiyen ketoke baju kesayangan pada masanya. Iki nek dienggo Mas Dimas saiki nek gak sedeng. Ya. Mas Dimas wis gede kok. Lah ndek kae. Ndek kae Cilik. cilik yo, Maksudnya saiki ini tambah gemoy. Gemoy ya. Yo aja dikekno lah, yo harus izin Mas Dimas dulu. Maksudnya apa mungkin kekno sing kancane awake cilik. Iki cek anyar pemirsa, Mas Dimas iki. Kekno Mas Jaki, Bu. Mas Jaki kan awake cilik. Mas Jaki. Mas Jaki yo sedeng. Mas Jaki saiki yo rondok gemoy. Mas Jaki kan Gemoy. kuwi apa? Nggone Mas Jaki Ndek mah nang kene. pacare Mbak Jessica. Iya, semoga segera kepelaminan ya, Ndek. Iya. Segera diberikan kelancaran. Amin. Lancar berkah barokah, kene awangan opo-opo. Iki kathok apa njukuk dhewe ya kok ya kan rahasia, Nduk. Iya, Wes ben kono. Aku sing baru-baru, Nduk ya. Nek dianu ki ditumbasno Ibu sing baru-baru dipakai. Jadi Intani selalu dalemnya pakai kaos ngene iki, terus lagi daleman, terus lagi. Sing kuwi Bu engko nek wis tak tulisane tak gowo ning ko. Engko ae yo nek nata jeronane engko yo. Iya. Tak jukukno kuwi sik yo. Pakai kerudung. Nggih, tak jukukno kerudung ya. Nek kuwi punya kerudung Intan sing besar. Nek warna kuwi cocoknya nganggo sing Apa? sing ndi ya, Dok ya? Ini. Saya sabar. Aku nggo ngombe lho, Bu, aja sampai lali lho. Ora usah khawatir, Wo. lali iso tumbas jalan. Iki sing Mimi. besar. Yo. Mbak Bayi. Karo iki kan serasi to, Dok. Selasi etul. Nek iki ketoke cilik, Dok. Mbok cilik, Dok. Coba sik maaf ya. Sik tak lapane keringetan aku. Coba tinggo. Coba. Cilik po. Sedeng no. Bala di depan. Ini loh, etul. Oh, itu malah HP ngono. Tapi Cilik, Dok, tapi cilik, Dok. Ora usah terok kinara ngono ah. Kok piye le? Wes bawa ini. Enek sing biru, enek sing merah iki ya. Apa ya? Kuwi apa sing iki coba nek sing iki gedene sak beres kuwi lepas. Amit ya. Lepas nek sing kuwi. Coba nek sing kuwi gedene sak pero. Itu malah bagus, itu besar. Pakai itu ya, Nduk ya. Terus yang satunya pakai biru nggih. Iki kan warnane ngene, nganggo sing biru. Iki apa jeronane hitam. Terus iki Celanane wis. Celanane iki. Nek sing iki celanane sing ini. Wes ngono ae. Ya sing iku ae, Dok. Iku sing rontok besar. Oke. Cus. Cus. Wis engko dienggo budal ki.
Walah wis ora iso tanek pemirsa dekne wis galau. Iki sarapan sik, sing penting sarapan sik ya. Engko sing gawe bontot kuwi Bunda Dewi. Oke. Kan nanti cuma tinggu maem 1 kali tok. Soalnya sing 2 kali sudah dapat maem dari sana. Dek. Apa? Pindah. Pindah apa? Pindah kenapa? Gak kerungu ya aku. Pindah siapa lah, Dek? Gak. Oh, oke ide tok iki wis baik-baik saja. Walah, saiki ning ngono kuwi kudu memenuhi kriteria, maksudnya sampean tak lengane anune ngono kuwi. Iya. Bunda kumpul gawe teh. Wis Bunda wis diminum teh yo minumnya nek bar sarapan. Bunda wis bar diminum. Lah ibu kan urung esuk polahe wis koyo terenggiling lho kok. Isi pulsa sing ngopo. Sego yo wis enek. Tapi aku pengen iki kering. Bar iki kok ngetero hadiah gue Mbak Jessica ya Mbak Jessica pokoknya jangan Tapi intannya enak ya. Iya, jangan dilihat dari bentuk ini pemirsa Mbak Jessica, jangan dilihat dari harganya. Bu, maaf Bu. Iya wis Ben. Saya itu memberikan apa iki sesuatu yang saat ini benar-benar dibutuhkan sama Mbak Jessica deh. Terus kan yo cerita-cerita anu Bu ini Mbak Jessica butuh niki soalnya mungkinnya nembe rusak maunya anak tak tekokno sesuatu kuwi. Terus pendapatnya Mbak Tata Mbak Ida anu Bu nek ngono kuwi Mbak Jessica gak begitu anu, aku kan ngerti jenengan tumbas ngono iki lho Bu, wong saat ini yang dibutuhkan ini. Jadi koyo Mbak Indah ngono kae yo ibaratnya apa tuku ngono ini kan yo ya beda lah yo nek karo mbokane. Ibaratnya mbokane ngono kae seneng tak tukokno kompo yo apa karena Mbak Indah kuwi di rumah sana itu sendiri. Oh gak duwe kompo pemirsa. Terus tak tukokno kompo dengan alhamdulillah nggih bermanfaat nek sering kutil bane gembot kan iso dienggo isi ban ngono lho pemirsa. Lah semono iki Mbak Jessica itu membutuhkan sesuatu yang benar-benar saat ini Mbak Jessica lagi di rumah lagi perlu ya pemirsa. Yes. Ya, ketoknya menurut jenengan semuanya mungkin sepele tapi ini sangat berkali-kali manfaat. Lho ya Ibu duwe kecap ora Bu? Tunggu Maya. Tumbas. Ya. Ndek ini nang tak sawur kamu. Ya tak tekono saiki. Ora iso muter kok. Ya Bu, tak tekono saiki. Kecap. Kecap ijek itu. Mbas kecap iki. Pan. Kang lagi. Wis ngene kok pas karo kok ndok di sarapan tentunya nek jangan rewel ini. Wes selesai guys. Besok masak apa ya? Besok masak apa ya Bu? Karo ngobrol-ngobrol santai karo pemirsa. Besok masak apa nih Bu? Sesuk kan yo kene ning dhuwur kereta lek panjang ngene. Urung pulang ya? Pulange maleme. Maleme. Iya. Wes tak masak sih. Sing wae. Wes simpan yang masak. Ya. Pon ribut perkara budale
urung kok wis nganu. Ya cek mentah-mentah. Saya pemirsa tak mateni banyu dulu. Aku tak mateni banyu dulu ya, Dang. Jus. Nek pamane isih apa ya kurang tinggu ngemil. Engko iso tumbas ning stasiun gak apa-apa. Kita harus sama ya. Ibu nyuwun, Dek. Kuwi ning mulut rasane dadi seger coba, Dek. Ibu nyuwun, Dek. Mas ini tuku iki kok. Terok Mas Dimas. Delok lah, Nduk, rasane piye? Jajane sing mau dibawa pemirsa. Wis kok apa ngemil tuku ning stasiun apa? Ning cedhak stasiun kan ya nek warung-warung to. Nek gak engko ya mampir neh tumbas jajan kok kan ape nganterke untune nek sakit. Ape ngeterke kado nggo Mbak Jessica to. Jessica, Sandi, Asna, Mahabriti, siji. Satu Ya, wae. Bismillahirrahmanirrahim. Soalnya tinggu sangu. Mbak Jessica jenenge sapa ya pemirsa? Jessica, Sandi, Hasna, Mahadewi apa Mahabriti ngono he? Yo gak oleh lah. Dianu biasa dikunyah. Tinggu sangu ya, Mbak. Mahabriti, Wahyu, Wahyu Ningtyas, Arini Hapsari, Tungga Dewi, Kusuma Wardani. Jenenge Mbak Jessica. Kuwi nek cerita ibu ndek biyen anu Bu, niku sing jenengke niku urunan antara mamah, Pakde, Bude, Mbah, Mbah Kakung, Mbah Putri, terus karo paman, karo bibi, karo temene mamah ngono. Terciptalah namanya Mbak Jessica. Wis ayo nang diadahi ayo anu ngewangi bayi ngadai es berdang sesuk di apa? Di kok ning freezer men dadi es. Lah tek sombok kok ning kono ki lak yo kok rusak. Oh tak kira ku mang permen karet, maaf. Maaf. Iki nganune iki. Mbok apa kuwi? Oke. Ning mulut men segar. Engko wis nggawa serondeng. Ibu engko cek nggawa kering tempe, cek nggawa telur, nggawa nasi. Monggo mam sekali makan soalnya kan ku mam dapat 2 kali kok kono. Oke, kita mau gawe es dulu. Mengewangi bayi nggih, pemirsa. Lho ya mene kok semulai. Oke, guys, oke. Oke, guys. Lah plastiknya ndi? Wis mbok tiwas mbok cukokno banyu plastike ora eneng. Lah bayi buka warung sapa engko sing Tak gawekne aku lah tapi ya kudune nek plastike lah, Bro. Wala nek cukokno kok ya were-were gedewe to, Nduk. Ini kaya mbuaki banyu to ya. Banyu galon iki setengah ngene iki. Dadi setengah sekarang sak galon itu sekarang bayi mengedole itu 5.000 rupiah nggih. Tan masyaallah njukukno nganti bere-bere. Oh, kaki ini kene. Nyurah ketok lah guys, sajam lah guys. Ayo mbok buak kuwi apa neh? Belajar untuk Apa? buang sampah di tempatnya. Nah, tuh. Kok nek didukani Pak O. Kenapa Bu rumputnya itu kok bersih? Walah pemirsa. Pak O cah cilik-cilik pemuda-pemuda dikandani. Sekiranya enek sampah utawa enek suket sing wis njrabut ayo gotong royong ganggage diresiki supaya menciptakan lingkungan yang bersih. Soalnya Pak Utoyo itu hobinya kebersihan. Nah. Tak golek plastik iki ning ndi ngono lho.
Makanya lapangannya terlihat selalu bersih soalnya ini anggere nek sampah gemletak enek ibaratnya suket jembrabus ngono ki Pak Ul langsung dengan inisiatif sendiri wis numbas obat semprot suket. Kadang yang ke pemuda-pemuda dijak gotong royong kerja bakti ngono kok biasa. Kita tuh guluku kok pegel. Ya kepeken enten ya. Bayi nek yang nenek harus kamu larang, jangan sare bayi, tidak boleh. Sare ini engko nek pun jam bersolat duhur. Istirahat sebentar. Mang permen suku ya? Gak ijek iki ngau. Kasih rupuh juga. Walah ya pentingnya protol, guys. Biasanya bayi gawe piro? Sak freezer ku sedeng piro? 12. Ngene yo. Dhuwur 6 ngisor 6. Aku tak takokane neng kon njaluk les ora wae. Tak cupuk nang kok bayi. Iya ora kok. Iya. Yes, Intan sing nutup nek no. Ya tutup kok ning isine iki rasa buk peke were-were ngono. Bayi senengi. Masa bayi senengane were-were? Iya. Bayi senengane were-were. Ya pun pemirsa demikian ke konten pagi ini. Emang rundingan karo koncoku sekiranya kok jek enek sing luwih siji to korsine. Apa? Repa kan tak jak. Nek menawa jek enek longgar siji Salwa tak jak. Buyu nama yo nggawa ayam rica-rica. Oke, siap. Nggawa apa nek? Oke. Jadi anggota DPD bersama keluarga. Repa tak jak, Intan tak jak, engko luwih siji ngono lho. Nggih pun pemirsa kami pamit dulu nggih. Demikian cerita pagi ini. Intan sewengi wis gak iso bubuk. Bu, aku kok esuk nang tatakno baju, lah nggo baju sitok kok ditata. Baju Langsung jadi konten ya kan ya. Iya. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit paringi sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga diberikan momongan yang saleh-saleha. Untuk saat ini yang lagi sakit ya. Moga-moga Allah segera mengangkat penyakitnya ya. Diberikan kesembuhan. Amin. Paringi rezeki sing lancar, berkah barokah. Wes ngene pemirsa nggih. Entan pamit nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terus. Intan yo sing madani lah. Ya.